Selamat pagi teman-teman, selamat datang kembali di channel Bolodupaan. Kali ini kami ingin mencoba menetralisir Jalan Menteri Supeno, Yogyakarta. Ini sesuai request dari teman, terlepas dari human error dan takdir Tuhan. Kami berharap apa yang akan kami lakukan nanti bisa membantu para pengguna jalan tersebut untuk merasa lebih aman, lebih nyaman, tidak terganggu energi-energi negatif yang entah itu liar ataupun sengaja dipasangkan atau ditaruh di jalan tersebut oleh para pelaku pesugihan dan penganut ilmu hitam. Seperti biasa kami sampaikan, bagi teman-teman yang tidak percaya dengan hal-hal gaib, silahkan, monggo silahkan, ini dianggap sebagai hiburan saja, dan bagi yang tidak suka dengan tontonan seperti ini, monggo di skip saja. Itu matur nuwun. Bapak mulai karena nih. Gerombolan.
sik le. Cuman Iblis. iya. Enggak. Ya iki cara bapak mangan. Cuman Ceken le. Ning nggon dalan cilik antara perapatan karo pertelon. ST Square kae lho. iya. Kae ana iblis loro meneh kok. Mana? Bener? Iya. Aneh. Kok ana iblis ya? Ngerti. Kalau mana? Bangsane iblis iki biasanya perjanjiannya ora sepele. Ini gue ngopo iki? Mosok monggo pesugihan kok. Bar ku engko ana telu. Hah? Ana telu. Telu siji wis tak pangan. Iya omane ku. Iya siji bawa pangan. Iya. Siji mau kuwi ning pas perapatane lho. Heeh ta? Sayane. Ku ngopo dari ning perapatan. Kamu kan yang nggo besuk. Mosok monggo pesugihan tok. Wis luwih lah, sing penting kecekel.
Tapi sing duwe iki mau wong siji lho. Ning nggon pertelone mung demit biasa. Wis, ceken lho tolong lho. Ya, Bang. Ceken tolong. Demite tok sih. Demite wis aku ijeh apa ora? Wis ilang kabeh apa urung? Nek sing gede-gede ra enek, nek cilik-cilik bisa diurusi. Lo kadang nggih, Pak. Ah, ceken lho. Ijeh ra. Cilik-cilik karo apa? Iki kok kaya ana peti to iki. Pancen. Ning nggon pertelon. Peti apa iki? Isine emas, pusaka barang. Iki mungkin simpenane wong jaman biyen iki. Njok me bapak apa iki? Bapak apa iki? Ora apa-apa kae cemplungke nang kantong wae. Jiwane udah muni piye? Jiwane pusaka. Buku barang. Hah? Matur nuwun, Mbak. Hah? Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Mbak.
kudu nrimo nasib gitu. Kok saiki ada nyeluk bapak Mbah ya. Ya ora ngerti ya, tekon dhewe ngono karo Aku kok ini mbah-mbah foto. kae. Ora. Oh, bapak tutuk kowe. Wani nyeluk bapak mbah tenan. Rasangoni seminggu. Hukuman, Hukuman apa niku? hukumannya rasangoni seminggu. Wis rong. Wong lahan kosong tak payah. Wis karek lahan kosong to. Kayak matur nuwun Mbah ngono. Agente sing bapak pindah ki demit pohone ya matur nuwun Mbah ngono. Iya. Aku jujur loh Pak, iya. Karepmu lah. Oh iya kurang. Wis le, cekan. Wis padha kaya dalan liyane lho. Apa iso ana portal iblis? Sing ganjel siji ya, Pak. Portal iblis. Sebelah ndi? Sebelah ndi kok malah ngono wae. Gon pertelan sak durunge perempatan lho. Wetan. Kulone
perempatan kayak lho. Iya kaya kembangnya to. Heeh. Kan nek misale ngulon kan ono apa belokan kiri to, bypass. Oh. Anu belok ngidul kae. Heeh. Iya. Kerasa ngecek. Yo, bodoh kayak. Wis rong. Jer. Neng ngisor pas neng nggon perempatan ku ya orang bapak jeruk banget. Perapatan kembang kuwi Heeh. pusaka. Kodame anu jiwane dijaga naga. Golek ana le, kuwi pusaka apa asine? Pusaka wujude kepiye, wujude kepiye, wujude apa, wujude kepiye, saka ngendi, treken, kuwi ajar ngetrek. Kuwi saka ngendi, saka taun pira, sing duwe sapa, sing gawe sapa, wis po sejarahe. Ngopo ngomong? Iya, latihan nek gendang. Iya. Ngetrek nganti. Heeh, wis ngono kuwi. Nek ngetrek Oh, ditrek kaya. ngetrek kene iki piye iki? Ayo ora piye-piye, won goleki. Ngetreke rasa perlu nganggo obah. Iki mbiyen asline parang. Parang. Kayak parang lah. Ning duwe pedang parang po. Keris. Keris berarti. Ning legene lancip bar kuwi simene nek luwih gede saka keris. Luwih ya pas-pasan kaya apa? Ora ngene. Nggone Pak D. Nggih. Pak D sing kuwi sing kolektor pusaka kae. Nggih. Kae ana keris sing wujude kaya pedang. Ono. Heeh, ana. Nah, kuwi jarene keris kuwi sing biasane sing dienggo perang. Sing dienggo ngono. Ana. Bapake gumun. Tapi kuwi keris lho. Jadi kaya kowe nek ngerti tau krungu cerita pedang naga puspa. Pedang naga puspa. Kuwi ning nggon mbuh sinetron, mbuh asli, mbuh apa, mbuh cerita tok apa mitos, bapak ora ngerti kuwi. Pedang naga puspa kuwi cerita jaman biyen. Dadi kuwi ana empu Jawa sing diculik utawa digawa, apa ora ngerti critane ning negara Cina lah jarene ngono kuwi. Lah ning kono kuwi gawe kon gawe senjata. Lah kuwi gawe senjata wujud apa kaya pedang tapi wujude kaya keris. Nah kuwi apa jenenge dijenengi ning nggon cerita lho kuwi. Iki ning nggon cerita ya kuwi dijenengi pedang naga puspa. Padahal kuwi asline keris kuwi. Keris ning bentuke pedang. Tapi gede dawa. Nang maneh kuwi. Ha iya. Kowe trekan meneh kuwi asline. Asline kowe iki pedang, parang, pedang apa keris gede. Keris gede. Yakin? Yakin. Keris ki kaya keris ning bunga bae kaya cilik ora cilik biasane nih
gede. Iya, nggo perang biasane. Nek sing cilik-cilik kuwi kan asline jarene Pakde kuwi iki Nggih. dienggo hiasan utawa dienggo ageman. Iki sing digunakake iki ora nggo perang ngene iki. Tapi sing digunakake iki dayane. Daya ngerti ta? Paham to? Daya keris ki ngerti to? Misale sing kan biasane ana pusaka sing kuwi iki dipercaya apa? Dipercaya iki iki duwe daya kawibawan, duwe daya pengasihan, duwe daya penarik rezeki dan sebagainya kuwi lho. Duwe daya perlindungan atau pambenteng ngono kuwi. Lah, keris-keris sing cilik kuwi iki mung dienggo hiasan ngene, dayane sing nganu kemampuane sing dayane kuwi sing sing apa sing bekerja. Tapi nek sing keris sing nggo perang kuwi bener-bener nggo perang karo musuh, tang teng ngono kae. Nah, kuwi yakin sing ndi? Yakin sing ndi apa pedang? Deloken gagange. Nek keris kan gagange kan luk ngono kuwi lho. Terus biasane iki rada ngene. Keris. Hah? Keris gede. Kadang ana sing lurus ngene iki ra apa tapi kene iki lancip ngene iki. Keris gede. Keris gede. Keris gede. Ora parang. Ora. Nah, kuwi saka sing duwe sapa? Apa anane wae? Kang jawab. Goleki neh. Nek nganu goleki sing gawe karo goleki sing gawe. Kuwi pasti sing gawe kan empu saka taun pira, saka jaman apa ngono kuwi. Raket trek ya. Hah? Raket trek. Neng apa kapan kuwi dikubur atau dipendeme ketrek? Tahun pira? Apa jaman? 196 antara kuwi tahun kuwi. Lek kekubur. Nah, kuwi pusaka kuwi wis ana sejak jaman pira? Umure pusaka kuwi saka pertama kali digawe. 30-an tahun sadurunge dikubur ana lah. Jar apa batinku 30-an tahun nek ra kurang. Ya 20 tahun luwih lah. Ora mungkin oleh. Ora mungkin. Ora mungkin. Coba trek neh. Telung puluh abad utawa telung abad ngono kuwi percaya Bapak. Telung abad. Sadurunge dikubur aku ngomong. Hah? Sadurunge dikubur. Lah ya sadurunge dikubur. Kuwi saiki lho. Hah? Kudu nganti saiki lho. Lah iya, kuwi umure mung 30 tahun. Ora mungkin le. Lah kok iso? Aku iki jeneng keris iki saka jaman kerajaan. Sampai ya Hah? ngomong apa? Di tracking ngene lho, kowe iki nge-tracking ngene lho. Kowe iki ora keris ki ora mung diduweni wong siji pastine. Iya, nek kuwi iya. Nah, kowe iki nek nge-track ora mung wong siji ki tok sing terakhir. Ning saka sadurunge iki nendi ngono lho. Nah, kuwi dikira-kira oh iki dicekel iki misale iso wae iki dicekel sing terakhir ki 30 tahun. Nah, engko sadurunge sing terakhir ki sapa sing nyekel iki pirang puluh tahun. Kuwi nyekel sapa iki sekel ngono kuwi nge-track iki. Dihitung-hitung ya. Ayo kowe iki sinau jeneng sinau kono kuwi abot ya, encen abot. Iki bapak ajari. Sisa karo ajar iki.
Iki sing kira-kira sing duwe iki tekan tekan terakhir iki sing nyekel ki wong pira? Sing duwe iki wong pira? Terus setiap sing duwe sing nyekel iki nyekel pusaka kuwi iki jangka waktune pirang tahun utawa pirang puluh tahun apa lah 100 tahun. Ngono kuwi. Trek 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 trek, trek. 220. Hah? Kontraknya aku nganti sik pertama yang nggone Heeh. 220. Total apa Total. apa Apa saka digawe? kurung ya pas Kurung? digawe kuwi Hah? kayaknya pas digawe kuwi langsung dikeke kan Heeh. Kuwi Kuwi saka nanti- tekan ke kubur apa tekan sprene? nanti ke kubur Burung. kurung Isi Nanti- akeh dah. Ayo. nanti malah Ora apa-apa terus. oh Ayo. nanti terakhir le goceki kan gue tambah gitu kan Nah. Oh, terakhir sing gunake. nah, Berarti bar kuwi wong sing nyekel ki sing duwe iki ora nggunakake. Mung dienggo apa simpenan disimpen utawa dipajang ngono. Nah, itu saiki kayak iki kuwi seselam penggunaannya berarti 320 tahun digunakake pusaka kuwi. Oke. Nah, bar kuwi sing ora digunakake iki pirang tahun neh. Trek. Tekan ke kubur. Ngono dari 200 lawe kurangi 105 Hah? Ayo kalau iya. Iki bawa ajari, iki ilmu lho. Iki wong kuwi aduh ning njaba ngono kuwi kepengin lho ilmu ngene iki ngetrek ngene iki. Wow. tolong atas sudah tahun Sing ora digunakake, berarti sing mung dicekel. urung Eh. tak Apa? apa dikubur karo terakhir becak iku urung tak hitung malah Dikubur karo terakhir terakhir dipecah. gunake Ha iya kuwi kan sing mung anu kuwi to. makane kuwi ya Dikubur ki kan tekan sprene. oh siji songo papan songo terakhir digunake iya terakhir gunake Siji songo papat songo apa siji songo swidak limo mau kowe. kan dikubure Ha iya, dikubure tekan sprene berarti pira kuwi? 2000 selawe kurangi 200 swidak kok sik dikubur kan 19 swidak limo. heeh Apa 19 papat songo? songo swidak 5 Nah, 19 swidak limo tekan saiki heeh itu 200 swidak tahun ora to? oh itu wae 19 swidak limo kok. iya 19 swidak apa Gue iki bingung gue iki. 19 apa pira? Apa 17? Tapi 100 ya lagi swidak tahun Lah iya, urung nganti 100. iya saya kira Ora 17 apa 19? hah 19. 19 berarti kan urung nganti 100 pira kuwi? Sekitar swidak. Nah, swidak tahun. Kuwi sing kekubur. Ning kono, ning nggon kuwi to. Tapi sing dicekel mau kira mau pira? kan sing terakhir digunakake bar kuwi ngomong di daerah tahun Heeh. karek nanti dikubur ngomong pira siji songo apa songo ora Pira? Ora jumlahe wae. Hmm? 16 tahun. Jadi 16 tahun tak tambah swidak. Itu 6 tahun ra digunakake wi. Dadi tinggal 16 tahun kepajangan karo swidak tahun dikubur. Kok kandhane kowe iki aja ngetrek mung sing terakhir tok sing nyekel. Oh wis kan Liyane iki mesti ana. wis to. Mau lho, sik digunakake ne 320 tahun. 320 tahun sing ora digunakake. Era digunakake kan apa? Iki mau pitu 6. 16 tahun iki kan kepajangan tok. Heeh. Nah, baru kan 6 tahun sisanya kan wis dikubur. Jadi digunakake. Oh.
Berarti 76 tambah telu 20 telu 96. ngene wae dibuletke 80. 400 tahun pusaka kuwi. Sekitar 400 tahun kurang 4 tahun ngono ta. Suwe ya. Urung ya. Urung ya. Iya. Nek nggo bapake pusaka urung ribuan tahun iki urung suwe. Gue bapak. Karena kurung. Nggo kowe 400 tahun wis suwe banget ya. Saiki ngene lho. Lidasi nambung sithik karo jiwane pusaka kuwi. Mbah-mbah apa? Mbah-mbah empune sing gawe mbiyen kuwi. Gelem ora Bapak anu Bapak reinkarnasi kuwi? Gelem. Gelem Ning? matur sangat Bang. Ning ana ninge ta? Ning dekne kepikiran soal penjagane kuwi ya, naga penjagane ya. Oh iya. Bener ora? Apa ora? Bener. Kuwi dudu sing gak dudu apa bener-bener penjagane to, utu makhluk ganggu to kuwi. Duh pencagane. Jaluke piye iki? Penjagane dikepiyake. Dikirim endi ngono. Kidul. Ning laut kidul. Nggih. Kowe tekono nagane kuwi penjagane. Gelem po? Nek ora gelem ngomong wae. Gelem. Gelem. Yakin? Yakin. Ana syaratnya ora? Ana penjaluk ora? Ora ana. Kayaknya ana ning rasane. Maksudnya tempat tinggal kok ngopo sing dijaluk ngono. Bapak gaweke ning kidul ngono. Nek iso dalane nggon le kaya danau ngono lho. Oh, ya. Mbiyen kae. Ono apa kok? Heh? Kayaknya ono apa deh sing kaya danau. Kae wis ana sing nggone ya. Kayak Ya ketoke ya naga juga, tapi lanang kabeh dadi ra iso dadi pasangan. Jaluk dhewe kono lanang kene ya lanang. Nek lanang wedok ono kan bisa dijodokke ya to. Lanang do lanang kok engko piye niat. Engko niat keris-kerisan. Enggak kena hai. Ora apik ngono kuwi. Kuwi dilaknat Tuhan. Enggak kena. Heh? Enggak kena. Ayo sik. Wis, cak. Matur nuwun nih, Mbah. Stop. Masa ribut. Iya matur nuwun Mbah ngono. Hah? Bae muni piye? Matur kuwi ngendi anu ngomong piye? Ono pesen. Kan iki. Matur nuwun nih, Mbah, moga-moga sehat terus. Amin. Yes, padha-padha dilanjut apa utawa diteruske tapi dijupuklah kesempatan saka ngarsane Gusti supaya iso iso reinkarnasi, iso dadi
makhluk sing duwe free will. Nggih. Amin. Wis, Amin. siap. Amin. Wis. Dene. Nek anune Lemahnya selesai. Hah? Lemah kondisi terlanjur. Oh iya sik. Oh. Kayak kan raga wadake. Wadak iki apa ya bahasane? Raga. Tubuh. Maksudnya tubuh pusaka kuwi isi ana. Iya. Kuwi kan duwe daya. Nggih. Heeh to. Digunakake nggo ngopo le? Engko nek ning ngono-ngono tok kae ngomong dienggo rebutan demit-demit neh kae. Wis lebur wae lah. Medel pur iki. Bayane gede lho. Nggih? Medel pur kok. Ha iya. Eman-eman kowe. Eman-eman gawe dhewe wis anake bapak karo pusaka kepencut. Iki apa jenenge istilah iki aja seneng milik. Ngono. Gawe dhewe. Iya. Wis bapak naik kotak pusaka to. Gawe dhewe, ditiru nek pengen. Wis. Isih eman-eman kowe. Ora ono istilah eman-eman. Hah? Apa? Kan niatnya bapak gue orang energi bapak tuh. Hah? Ya kan kayak ngene iki niatnya kayak orang video apa energi bapak tuh. Gunake energine bapak iya bener. Nah, Sing kurang-kurang. Bapak nambah neh. Ora bapak ora nambah ya. Lalu Mas. Pas bapak situ. Oh, Bapak kurto. bapak lebur. Nek karena bapak tanpa ya wah nek ngono kuwi ya. Iya nek apa jenenge nek nambahi ngono kan bapak wis otomatis. Misale kayak demit-demit sing isih berusaha apa jenenge nembus ning dalan-dalan kuwi sing wis bapak betengi kae. Betenge bapak kan iso nyerot kuwi. Mereka kan ana geni-genine kuwi. Setiap kuwi ngobong genine ngobong ngono kuwi ngono kan kuwi kan tubuh demite kuwi kan kok keserot. Otomatis ya kuwi dadi tambahan energine bapak. Nah, ngene iki Mulane bapak ki ra entek energine. Iki mulane gawe konten ngene iki. Iki nampani request saka kanca-kanca. Ha ben digunakake nek ora digunakake mbedhek le. Kaya wong kowe nek ngerti kuareken. Madang kuareken bisa sekel lho. Kudu dienggo olahraga. Maksudnya kudu digunakake nek apa jenenge nek maem panganan kuwi dienggo olahraga, tapi nek energi ngene iki dienggo ngandangi kaya ngene iki. Nah nek ra ngene iki lha kaya saiki iki bapak wis iso keringetan ning ora kesel. Kuwi energine kanggo akeh. Sehat kuwi marai sehat ngene iki. Soale kakean energi ya ora apik nek ora digunakake. Mulakno request iki saka kanca-kancane bapak kuwi bener-bener bapak bener-bener cuma aksi sosial. Endi bapak nopo bayar apa? Mboten. Hah? Mboten. Nah. Aku jangankan bayar, rokok wae ora. Ngayu ning rokok. Hah? Iya ta, mau rokok wae ora kok. Iya. Wong paling ya nek misale kanu, nggih matur nuwun Mas. Ning nggo bapak ora masalah. Sebabnya bapak iki ya butuh dienggo apa istilah iki Orang energine bapak. bukan ngurangi apa nggunakake utawa nyalurke ya. Diumpamake kaya petarung kae lho, petarung kae, coba petarung kae dekne mereka ora iso tarung ngono.
saka petinju ora iso munggah ning ring tinju. Kaya apa jenenge kaya petarung-petarung liyane lah. Coba tekonono, rasane kepiye? Nek awak rasane kaya ngethok-ngethok kae le. Ora penak ning awak. Memang nek duwe kan nek kultivator kan ya masuke kan bukan nganu meneh. Iki. Ya, Su. Ya. Ora apa-apa nyantai wae. Iki konten suka-suka kok iki. Udan. Kaya nek kultivator ki walaupun mirip praktisi kebatinan. Oke, gitu teman-teman. Itu tadi segmen gebuk-gebukannya. Nah, sekarang kita ke segmen cerita penggambaran wujud dari energi-energi negatif yang ada di jalan tersebut. Tadi yang jelas yang bikin kaget ada 3 sosok bangsa iblis nih. Jadi saya kurang tahu itu tujuannya apa. Kalau hanya mungkin bisa pesugihan, tapi kalau hanya pesugihan saya pikir terlalu berlebihan gitu. Karena 3 sosok ini itu kontraknya atau perjanjiannya itu hanya dengan 1 orang. Jadi 3 iblis ini yang saya rasakan itu berhubungannya hanya dengan 1 orang, dan tujuan dari orang ini saya kurang bisa membaca, karena mungkin bisa untuk pesugihan juga bisa, atau mungkin tumbal ilmu juga bisa. Ada, itu memang ada. Jadi mencari tumbal itu untuk ilmu, untuk ilmunya dia, itu banyak, itu ada. Dan yang jelas pokoknya entah apapun tujuannya itu tadi sudah kami bereskan gitu. Dan wujud selanjutnya itu demit-demit pesugihan itu lumayan agak banyak gitu di situ, tapi tidak seganas atau jadi ya tidak ganas lah bahasanya itu, tidak ganas, tidak selalu mencari korban gitu, tapi ada di situ. Itu rata-rata demit-demitnya itu demit-demit pasaran gitu ya, itu tadi seperti pocongan, poci, kuntilanak atau kunti, gendruwo atau wowo itu, dan itu tuyul itu, dan apa namanya itu biasanya kalau tadi tuh anehnya tuh di situ tidak ada sosok buta, itu tidak ada. Jadi lebih ke demit-demit yang kecil-kecil, yang wujudnya itu kecil-kecil, enggak besar-besar. Nah itu yang tadi saya rasakan. Oh ya, satu lagi yang agak spesial tadi itu, di situ terdapat pusaka yang berumur ratusan tahun. Nah itu seperti tadi yang teman-teman lihat, saya sama anak saya sudah negosiasi. Yang lidah anak saya yang lidah sinambung itu mau untuk direlokasi gitu ya. Nah, oh ya, ada satu lagi lupa itu.
ada satu kotak peti itu besar, dan di situ isinya itu berbagai macam pusaka, beberapa pusaka, dan seperti harta karun lah itu. Jadi seperti emas-emasan, perhiasan atau anunya itu agak ya penuh nih, agak penuh. Jadi satu kotak itu agak penuh. Nah itu entah punya siapa, mungkin itu apa namanya, dulu niatnya ditanam di situ untuk ditabung nih, mungkin untuk disimpan. Tapi biasanya orang zaman dulu itu lupa cerita sama anak turunnya atau tidak mau cerita. Jadi akhirnya ya itu, nek bahasa Jawanya itu ilang dalane itu ya sudah keputus jalannya. Jadi anak turunnya itu tidak tahu kenal tentang apa namanya, penyimpanan dari simbahnya atau leluhur itu. Nah itu tadi juga udah saya relokasi semuanya, pusaka-pusaka itu juga mereka mau jiwa-jiwanya. Dan apalagi ya, apa nih nemokke sing beda neh lah. Wonten enten Podo. padha. Nggih. Itu mungkin tadi semua yang apa namanya, penggambaran energi negatif yang kami temui di tempat itu nggih, yang kami rasakan di tempat itu. Masalah kami monggo saja kalau mau dipercaya atau tidak, itu hak masing-masing. Kami hanya menceritakan apa yang kami temui dan kami rasakan di sana. Tidak memaksa untuk supaya percaya sama kami, sama sekali tidak sama sekali untuk memaksa untuk percaya itu nggih. Nah, kelihatannya cukup sekian untuk penggambaran wujud energi-energi negatif yang ada di jalan itu nggih. Dan mungkin video kali ini kami cukupkan sekian. Tetaplah sehat selalu nggih, dimanapun Anda berada. Selalu hati-hati dan waspada dalam berkendara, dan jangan pernah melamun. Itu saja, sampun, matur nuwun.